Masih lestantun lampeng budo jinantur tutur kadulo tulat mering palas jim proje winur sitong ngupomo parang suju itu yang jaman purwo winar ditameng lelutungan mangkun kapasaning kubito renggeng perlambang kang matumpo tumpo trengkang dinomo domo panggung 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 sang murweng boto anenggih nagari pundi nyingkai kwadi dosa purwo eko walangan si jadi luwe dosa 10 purwo aning kawitan senajan kathah para kawula kang pinter ngupadi nagari sewu tang antuk sadosa satus tang bisa atraken kali anenggih nging kinaruh kurakaning carita ya pambukaning kondo ya kang apantes kinaruh berbuka murciteng kawi kura kaya teging kratoning mandaraka gondang kraton mandaraka gedhe wibawani senajan to kraton kang cilik datan remen anjajah lan uga datan remen kajajah pramila kena sebut lamun to negari ing mandaraka ketingal agung werdi agung kathah para ratu ratu manca praja nying sami manungkul tanpa krana gini baging pancakara kathah para raja nying samya teluk tanpa den kawonaken kanthi apreng kondang kaluka lamun ta nalindring mandaraka sijining ratu kang bebala raja kathah praja kang samulat lan anulada marang pernatane negari ing mandaraka uga kena sinebut lamun ta negari ing mandaraka ketingal ageng werdine ora ngomongake para ratu ratu manca praja senajan to kawulun manca negari kathah kang samya kenyut kathah kang samya kelincut kathah kang samya pepincut marang kautamaning negari pramila kathah para kawula manca praja ing samya bungkat impul boyongan sak keluarga rila dadi warga negari mandaraka nilar marang bumi wutah gedhe candhane kang samya mangasrama ing ketingal jejel apapun adu juga tepung taritis tumpang talang sambung blandar nganti papan liar dinulu katon rupa awis kokeng poro kawulo engkang mongkon wana soyo sudo nanging soyo wimbu soyo kata soyo kata kena sinebut lamun tu negari mandaraka ketingal ayong werdini poro nayakaning projo tan wenten kang mawani merengkang saka pagaran negari
langkung langkung yen tu namung sipating kawula dateng ingkang umani merak sangka anggraning negari sakyek saiku kapti pranayaka tuwin para kawula manunggal sarjiwa ing pengangkah amung arsa gayuh marang tata rahayu ning negari kono sini bu namun tu negari mundurku ketinggal ayem werdini serat janto kamulo samya mapan wonten ing pelosok pradesan lan pradesunan mapan wonten ing pucaking parden ingin saya iki datan menyang kang ngindake Durjana datan menyang kang ngindake Culika gesang ayem toto titi tentrem atut uruntut sayo urukun ing pengangkah amung arsa anjagi marang wibawaning ratu anjagi marang katentremaning negari jer para kawula mandharaka samya darbi paugeran ing arsa sung tradha ing madya mangun karya tut muri andayani lan uga datan amin tenaken tumraping gulungan datan samya amin tenaken tumraping kapitadosan tansah samya anjagi tumraping bebrayan ageng pinunggal candrani negari kocap kang pinjlenggah wonten damparagung wiyos keng Datuloyo Nalindro Mandaraka kepareng ngrasuk busane Nalindro den ayap sanggyaning purung baning isar ngampil upacara banyak dalang sawunggaling hardo walikala badhak kendhi kencana kate mas dasar pangagemi mompyor ora mantra-mantra titamarca padha ayah jawuh to kang kairing para dedhari dosa namanusa Nalindro dosa wilangan 10 nama werdini kekasih Nalindro mundur pajajur Prabu Salya Pati ya Salyantaka rikala timur kekasih Raden Narasoma lenggah ning ning kadya dadi ning ning pindho arga mulat marang pasibaning para nayaka praja kaget ing dalih awit ing kono ana tamu kang nembe prapta ing den iringaken marang ingkang putra den Rukmarata kang kepanggus ngabyantara mungging pengkranir ingkang rama kang nalika semanten nembe sowan mabukuh muka tumungkul kanjeng Bantara sekujuju teken janggut nurakaya warangka ing astina Orkian Pati harus sengkuni Bambang Soman Yura Dintri Gantal Pati Ajri Nukal Patan Maling Engkang Roko Noto Mondoroko Dari kemarin Munjuk kala muntuh dereng katimbalan marang ingkang sinuwun Rekyan Pati sing kudu mengeraken pandhita saking sekolah limo pegawan Durna Yursi Kumbayana sang tapa pegawan Durna mengeraken marang pepatih ing Mandaraka Rekyan Pati Tuhayata kang bareng atur marang sangganing Radya Bala nyimus kepareng ambal bar pindu jalan dilungging daratan pipit lampit pepet rapet ini sama maraksuan Radya Bala kang sangesti marang dedam damel pirang ini peperangan sikap siaga para dini sirep tanono kang anyabu waring datan mubamarto datan lumampah
Dadi wanci ngabengar sumedhaning sabda kagiat bodho sakala paragya kang sami pilenggah wonten ing piswanan jejel riyel trep ngebai alun-alun persasat tumpang dengkul pasihan parandini wisnu ning songsong gelap kaboyong minggah setinggil sigra jumeneng piswaning paragya ngurmati marang ngejiling pangandikan surak boto rubuh kau negara kang lebonamu saka manca praja cipta regarding komadio boleh kau maju sak
kum sipek kum puspiteng utyono nyang bantra kang sarwarukmo kunenggeng kang manik norota Habra busanan dira kenyaring teco keliwaran lir gilat sisiring dadi Wembo kekonto kang amrit mingin kati yuping maroto kati yuping maruta mangga oh ngebeki jroning pasewakan jroning pasewakan Anjrah ingkang puspitorum kasiring samirono oh Rukmoroto kula nuwun timbalan ing dawuh Kanjeng Rama jeneng para ngarapake tamu luruh yiku kadang ingsun Taruna Yayi Patih Sengkuni kulawan Yayi Begawan Durna kula sumanggaken saking Kanjeng Rama keparing Kanjeng Rama kula aturi ngacarani dhumateng pepunden kula kekalih prayoga nunggun mulunggu kula ngestaken dawuh Adipati Sengkuni kula nuwun wonten maring adhawu Kakang Prabu sawise prayoga nggon mulenggah anggung napasira atus riwinira karaharjan jeneng pun ngadhep ana ngarsanipun Kakang Yayi kula nuwun saking paestinipun Kakang Prabu kados widakdo ing sambi kula piswanipun nggih rayi Mboten langkung kemareng wonten ngrai ngaturaken sengkeming pabekti niku kunjuk sandhaping pepodo Kakang Prabu ya tak tampa kanthi bungah gawe gedhene ngatiku pangastuti tampanana kula pundi wonten ing staka pinangka jejimat saklaminipun gesang madya padha kawula nuwun ya
prayoga iki jeneng purung ngadhep lan sanipun Kakang Yayi kula ngestaken dawuh kados mboten kirang prayogi Koko Prabu. Iya. Adi Begawan Durna. Kula Koko Prabu. Karharjan jeneng purung ngadhep lan sanipun Kakang. Kula nuwun awis saking pangestunipun Koko Prabu kados widodo nirik ing sambikala piswanipun kan arahi. Mboten langkung kepareng ngrayi ngatraken sungkem pangabekti niku kunjuk sandhapi pepadha mamantu-mantu Koko Prabu, Koko Prabu. Iya tak tumpu Adi Begawan. Pangastuti tampanono. Iya kula pun dipun mestaka pinangka disimat Koko Prabu, Koko Prabu. Prayoga kenggon mung ngadhep ana ngarsanipun Kakang. Kula ngestaken dawuh Koko Prabu. Tuhayata kawula nuwun wonten timbalan ngadhawuh Kanjeng Dewaji. Pawarto tumraping para nayaka mudhuning para kawula aturna ingsun bakal ngamuningani apa sekira ana kang gladak mireng kampuh jingga mbundan datan pratu gedhe-gedhene nyepelekake marang dawuh ingsun yen manyen to ana tetila namonta jeneng para kurang migatekake tumraping para nayaka lan para kawula mangsa budhe jeneng para kang ngamurbolan masesa ingsun kang paring pradata yang ini pun ngabdi sedaya purnaya kaning pura jemdak ing kuru kawul butun wonten ing lirwa dumateng kewajiban butun wonten ing lirwa dumateng sesanggeman langkung-langkung pura kawul senajan kekiatan ipun namung saben atur warso sami ngaturakan bulu bekti miwah gelondong pangareng-areng kunjung ngabianto yang ngangsinwun ya syukur bejose prayoga aku tak nemoni tamu nggone musuhan kulis saken dawuh saat dini pun ngabdi amaragakan suan kemarin ngaturakan sungkem pangabekti lan ngurumin tak tompo patih Tuhayata Adi Begawan lan Adi Patih Sengkuni kula Koko Prabu ih wonten paring adawu Koko Prabu sejati ini pun Kakang sak usi ngamuningani pratani yayi sekloron ebo kagetipun Kakang kadingaren lan ana wigati apa Yayi Patih Sengkuni lumawat suwan ana ing kraton Mandaraka sumengka pengak bojro Andamar Sasi ala becik bener luput mbok menawa sapa kersane Yayi Patih pribadi matura mbok menawa pinarcaya marang kadang werda Yayi Prabu Dastarata atur apa mungguh wigatine Adipati sing ngabiyantu ngarsanipun Kakang Yayi Koko Prabu sewu-sewu kalepatan nyuwun agenging pangapsana istanipun boten saking pikajengipun ing ngrayi piyambak nanging dapur kautus dumateng sak Koko Prabu Dastarata sepatus ngaturaken taklim wonsanipun Koko Prabu Mandaraka ya tak tampa kaping kalih krana yoga kula kurupati nembe iki wala dipun jemengaken adipati ingin boten dangu malih badhe dipun jemengaken Alindra wonten negari Ngastina nanging sampunanipun Alindra niki enten sampun saged amengku prameswari ih mbok pilih tebih tumraping panganenangen tebih saking pangraos kula ngedalaken wiraos kisanipun Koko Prabu istanipun ing rai namung dapur kautus padus ngebun-bun injangan Jawa sonten saperlu nglamar putra paduka Erowati badhe kadhaupaken dumateng yoga kula kurupati Koko Prabu kalilan mboten kalilan kepareng kula paring dawuh dhateng ing rai ewa dene yen Koko Prabu maringaken Erowati lajeng ngersakaken bebono nanging pekewet wonten ing penggalih tumraping pekewet meniku kai calono kula diterwaca badhe ngersakaken bebono menapa Koko Prabu Dastarata badhe minangkani saking kersanipun Koko Prabu Mandaraka kawula nuwun Koko Prabu leng-leng ramyang kang dunarwang condro kadawengan kata
Yas katung ridan klemot kabyatan ing kruje Anono kang kuci moraras Tanono kang kuci moraras Jagat jiwa Bathara Adipati Sengkuni Kula Kakang Prabu mengko aja nganti pun kakang dinakmo lamun to pun kakang bakal njaluk bebono kang muluk-muluk kang sarta pun kakang aja nganti diwestani yen to bakal njaluk bebono Mas Picis Raja Brana babar pisan orang inggo pilih perkewet raos sing penggali waloka kemawon ngersakaken bebono menapa menapa wujud arta kanthi takranton Koko Prabu Jerata badhe minangkani menapa kepareng beteng mondoro kok dipun tretes mawi berlian Koko Prabu Destarata sagah nyembadani menapa badhe ngersakaken pengewan-ewan kanthi reta ingkang dipun damel saking Mas Ginepeng Koko Prabu Jerata badhe minangkani menapa ngersakaken pengewan-ewan sengkang ingin agungipun sak sengkeran sawung badhe dipun pinangkani sengkang niku napa ceret ana pendhita ora ngerti sengkang iki lho karang ya ora ngerti kok ya bukune aku ora duwe bab pitukon-pitukon kang lan uga srana kang tok aturake mau kabeh kaya-kaya malah mepetengi tumrap pandulunipun kakang ngene ya musawetara lamun topun kakang wis macak biyawara sejatine wektu iki ewuhaya nggonku bakal sekuwangsulan marang adipati sing lirik sing bakal tanggu wangsulan bae apa upama topun kakang ulungake sing tak ulung bakal tak ulungake apa yen topun kakang kuku sing bakal tak kukuwi apa mergo era mati ilang sangka ing gedhaton mandaraka kaya kajumpana angin banjur pun kakang arep wis paring dawuh pun kakang wis pasang biyawara sok sapa bisa nemokake Irawati yen kakung bakal tak dawuh bakti yen putri bakal tak kadangake lha opo kowe ora maca saben prapatan ana biyawara mboten sampean wau mboten maca napa kula saged maca mulai ya goblok ket mbiyen Walang siji-siji ini mau buatan kertas atau memilih tulisan? Saking goblok ih mau pilih namung buatan migato saken lan ugi buatan pato soper mono angin kulon ningali lah yang to adipati sengkuni ura permono ngguni meresani lan ura migate ake iki tak cetak ake pun kakang terwoco marang adipati sengkuni aku bakal ngelilake Irawati kaboyong marang Kurupati yen Kurupati bisa mboyong kundur Irawati nang kraton Mandaraka esok Irawati bali sore tak dawuh pagi sore kundur onong Mandaraka kanthi Irawati esok bakal lestari tak dawuh pagi marang Kurupati mengkono sengkuni
Sikrobolo kang tumingal Pracambo kang samyo medali Leradadet bilating kondo Dayang kung mengun ceng iti Bincang sangat diladinyo medali mumpus Terus to surawiloko kaya buto singo regil Pasti juga dendanyo mengambek boyo Legek ing tias rekian patih sengguni sakus nampi pengenggaing ing roko Prabu Salya Lan uga ngagung Prabu Salya uga datan anyambet tumraping pangandikaniro Nganti tripan durat datan kawadhareng lati Triwilangan tulupan durat kedep Tigang kedipan wong agung datan migatosaken tumrapis paswan agung ing setinggil binaturakno Nurakoyo kang miyak pasiban Nurakoyo Raden Permadi kang wis sawetawis dangu mapan wonten ing wana kamiyoko Nganti wong agung ing Mandaraka pangling dulu marang ingkang putra Raden Permadi miyak pasiban lok ing Puradya lamun to ana tamu pangudas reng driya kanca piyak-piyak ana tamu ana tamu piyak-piyak Jajah
mujung nasto kali pisan tuhu bakti angrangmu sabdaning noto mawantyo wantyo Patih Duhayata wonten paring adhawuh sinuwun. Anakmu nusul mboten. Kula mboten gadah anak mekaten. Nek bocahe bagus ning semura patek tatanan. Munggah setinggil kok sandale digo munggah mengko gupak lendhit. Iki upama disandangi kowe kalah bagus nggih. Iki. Kula trini bali. Menika tiyang saking pundi kok nyolowadi? Iya. Ning cetha dudu anakmu Pati Duhayata sanes. Ih, bocah bagus. Raharjo tekan. Ih. Kula nuwun saking pangestunipun ingkang sinuwun kados mboten kirang setunggal menapa. Mboten langkung kepareng kula ngaturaken sumempang abekti wungsanipun Kanjeng Diwaji. Ya, tak pompa. Pangastutiku tanpa nono kula pundi wonten ing nestaka becik kang sarta apik nggonmu nata basa jenengmu sapa I kula lari saking wana Kamiyoko ingin sudi mestani dumateng kula kula pun Bambang Permadi Bambang inggih Bambang iki sok keset kae apa kowe? Janes. Apa Bambang Kempul? Mboten. Saka ndi? Saking Wana Kamiyoko. Lah. Perlu ngopo, Bang, kok dadi kowe ngadep ana setinggil? Kira-kira yen kowe mung bakal munggah setinggil kok mengar gawe wirang. Aja takon desa kowe, Mbak. Ih, wale-wale menapa anggen kula marang sawanamu badhe nakyenaken menapa kepara estu biyawara biyawara ing sampun kapacak. Wonten sadhingah margi niku wonten kasunyatanipun. Bilih putra paduka Rawati murca saking kedaton sok sinten ing saged Mboyong kundur ingkang putra Gusti kula Rawati badhe kadhaupaken mbok bilih menika sipatipun priya. Yen putri badhe dipun kadhangaken sinuwun menapa menika sedaya saestu leres. Bener. Aku ra kok teges ngina marang kowe. Ning aku tak ngerti. Jer kabeh yen bakal jodohan mono kudu nganggo pepatokan bebet bobot lan bibit. Bibitmu aturmu mau saka alas Kamiyoko. Bapakmu genah wong arahan. Bobotmu genah ora ana. Sandanganmu wae klokopan kayu. Opo meneh bebetmu? Sopo wae bisa lan sopo wae tak keparengake angleboni pakemboyo kang wis pinacak ana sadengah dalan. Yen to sapa sing bisa mboyong Irawati yen kakung bakal tak jodhoke ning nek upama to kowe sing bisa nemokake njuk sesuk Irawati atau pakane apa? Upama to kowe bisa monggo. Ning njur tundhone arep tok caoske sapa? Apa kowe didhawuhi marang sesembahmu sing tok derekake apa mung krentek songkop niatmu dhewe? Ih saking pikajeng kula piyambak. Saking ngene bae, yen Irawati kok tok golek nganti bisa ketemu mengko negara Mandaraka peken sak isine. Aku ora kok teges ngilani kowe. Nanging malah eman karo kowe ngatasi kowe mung bocah bidak penjaraan, bocah alasan.
aku arep pengen dadi mantu ning ratu ki opo mikir bathukmu ki lho. Iye. Awon tanpa rupi badhe padukung ngremehaken dhateng kula menika. Rekala semanten kula menika iye putranipun Nalendra. Heh. Anak ratu. Inggih. Ratu Demit apa? Lah kok ngaku anak ratu ki bapakmu ki rajane Demit ngendi? Lah mung pomoke bloko nek anak bakul kacang malah karuan. Lah ngono kok ngaku anak ratu. Ratu sapa sing gelem ngaku anak kaya kowe? Ih. Awon tanpa rupi kula menika putra Rama Prabu Pandhu Dewanata. Lah. Saya ndeleming kowe. Lah kok malah ngaku aku yen kowe putrane adikku Prabu Pandhu. Yen iki mengko ora cocok tumraping kahanan yen kowe tak takon ora bisa njarahake iki ana paidon tak keproke ndiasmu parat. Pitakonku jawaban yen kowe ngaku putrane Yai Prabu Pandhu. Ibumu sapa? Banjur Yai Prabu Pandhu kuwi jenenge sapa wae? Kadangmu pira? Ibumu pira nganti ora cocok karo swanros kwasana ana paidon mampir bathukmu. Inggih. Yen to paduka menurut prisa Kanjeng Ibu, ibu kula menika Dewi Kunti Talibrata ya Dewi Prita. Dene Rama Pandhu menika jejuluk Prabu Pandhu Dewanata. Ye Prabu Gandawastra Atmaja. Garwanipun kalih Ibu Kunti lan Ibu Madri. Kadang kula sekawan pembayun Kang Mas Wijakangka, panenggak Kang Mas Wijasena, lajeng panengah kula Permadi Yih Wijanarko, Rama Patutan kalian Ibu Madri kalih kadang kula kembar. Dimas Titen Tansen ing wedal sak menika mapan wonten ing wana Kamiyoko. Mekaten sinuwun. Mbok pilih mboten cocok rasing penggalih. Kula tri ngepruk paidon. Piye? Dadi kowe iki putrane Yai Prabu Pandhu sing patutan karo Kunti. Inggih. Kula nek ngono kuwi purunanku kowe. Becik yo nggih. Ora ngerti babar pisan namun to kuwi anak putrane Yai Prabu Pandhu Dewanata. Agemamu nganti rontang-ranting. Njur ibumu kepiye? Sedaya manggih widodo sinuwun. Adimu kembar? Iye manggih kawilujengan. Mekaten sinuwun. Aja muni sinuwun. Karo aku muni siwa ngono wae. Inggih matur sewu sembah nuwun sinuwun siwa siwa sinuwun sinuwune ilang ana napa tugat
klebon walang sangit perih. Anggere Durna jejer sing kuwi kok meh udur, wene ra udur yang padu. Nggir. Wis rasa tok goleki Mbak Yu Mirawati. Yen arep kenging milik isih ana Mbak Yu Surti Kandilan Banuwati. Aja tok pikir Mbak Yu Mirawati yen karo kowe tuwa Mbak Yu Mirawati. Krana kula meniku mataing satriya. Anuhuni sabda Pendhita Ratu. Kula mboten badhe wola-wali. Tetep badhe kula upadi sinuwun. Sinuwune guwangen kowe muni Siwa karo Punwa. Inggih Siwa sinuwun. Wis Siwa cukup Siwa ngono wae. Siwa tok ngono. Inggih matur nuwun Siwa tok. Sing muni tok ki aku kok njur malah melu muni tok. Wis kowe ora sang goleki Mbak Yu Mirawati yen arep butuh isih ana sing sak umur karo kowe. Surti Kanthi apa Banuwati? Iye mboten pareng mboten kepareng nyuwun pamit badhe kula padosi Kang Wirawati. Sinten Koko Prabu? Lha apa kowe pangling? Iki mau prunanku Permadi. Kakang Durna, nun. Niki wau Permadi dumugi mriki. Sinten? Paidi. Permadi kok Paidi. Lah perlu napa? Mboten ngertos. Lah krentekipun Permadi bakal melu goleki Irawati. Ajeng madosi Irawati. Nah, niki padha karo kutuk marani sunduk. Kutuk marani sunduk niku paribasan. Iwak marani cangkem. Nggih niku. Dirembuk teng Jawi Permadi dijegat, leng goleki teng wana Kamiyoko niku nganti kangilan. Mangke nek kecekel terus dipateni dienggo mancing Pandhawa ben metu sak kundine. Nggih. Ampun seru-seru, ampun seru-seru. Ya sekarang ben mampan iki ya prunanku. Yen pancen sengkuni kepengin adreng nggone bakal ndhapake marang Kurupati tumuli tindakno. Ngupaya marang Irawati nganti sak ketemune yen bisa ketemu Kurawa kang nemuake bakal didhapake marang Kurupati tak lilani. Ning yen iki mengko Permadi sing bisa oleh gawe, kowe aja padha cingak. Irawati tetep bakal tak dhapake marang Permadi. Ih, nyuwun pamit. Monggo Kakang Durna. Monggo di sini. Iya, sing hati-hati adipati kuni. Kula nyuwun pamit Kakang Prabu. Sing paling hati-hati adikku Begawan Durna. Pati kawula nuwun. Bubarna tuswanan budhalna Permadi Bolo sepo njogo katentremaning Kraton Mandaraka. Nyuwun pangestunipun Kang Sinuwun. Hati-hati.
Samparata kula nuwun maring adhaku Rama. Kok rasaku orang ngelakake lamun ta Permadi aduh sangka ing kraton Mandalaka. Miturut adhe Permadi lamun ta wektu iki padha duweni panandhang ana jroning alas Kamiyoko mula Permadi bakal tak gundeli aja nganti mbajutake niat nggoleki Mbak Yumurawati. Lajeng caranipun Mbak Yumusurti kanthi Banowati supaya nggodha marang Permadi. Banjur supaya Permadi mapan ana ing kraton Mandaraka. Kena kinaro kekembangan ing kraton Mandaraka piye wae yen to Kunti kuwi isih magepukan marang pun Rama klebu isih kulit daging mengono Dirawati Banowati dibalono supaya ngadep ana ngarsane pun Rama. Kula ngestak ngitakaken dawuh kepareng manjing Taman Putren ngaturi kakang mbok kekalih bareng ngati-ati Rukmarata. Ya ya tomo ngambara rumah